5.500.000 tak naik 3 barang, Mas. Kacang apa biasa nih? Lemari loh, Kaya apa? paket hemat nomor siji iki. Lemari baju 3 pintu, enak cermene, enak lacine iki. Bahane yo kayu jati, Mas. Jati asli pora. Hah? Jati asli pora. Nah, ora jati ora usah dibayar. Oh, ngono. Kilo. Nek ora jati ora usah dibayar. Finishingan Mas jero pisan, wis dasaran pitur. Dan masuk iki. Ah, iki sing nomor 1. Lah isor wi apa to wi? Iki laci sik tak padi segel Mas lacine. Oh, Iki iya nomor iya. 1. Nomor loro ki gedine 3 pintu gak ada hiasan. Loh, Gak ada mainan, tempat boneka, piala ya iso bahane ya 100% kayu jati. jati asli ya. Asli jati iki model tumpuk. Tumpuke piye? Knockdown Mas iso dicepot. Oh, iya. Iso liane lemari ini neh iki. Jan. Nah, iya toh. Ukurane piro to, Mas? 150 tingginya 2 meter 20. Gede. Lah pintuku gorong meter ke? Knockdown Mas iso dicepot. Oh, ngono. Nomor 3. Ya. Tak naik alat macak iki. Oh, Meja rias enak lacine, enak lemarine, enak kursine komplit cermene. loh, endi? Yo ora tak pasang cermene kok tak pasang nek dikirim. Oh, ngono. Beh masuk ki. Piro ki, Mas? 5.500.000 tak naik 3. Wah, kok enak men to? Beh. Iku nek bodho pengen Mas, pengen tuku ngono nek omahe ado terus piye? Gone berkah furnitur ya, Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Jogja, Tegal, Cilacap, Brebes gratis ongkir bayar COD. Tenan apa ora kuwi? Rata-rata tapuk wong cangkeme. Oh, lah iya Mas ya. Heeh. Lah pengen tuku cara pesene piye? Langsung mlebu bio profil berkah furnitur ene nyisor foto profil ene tulisan titik me wi to. WA wi mbok klik langsung terhubung. Oh, ngono. Heeh, wis enak kok. Paket piro, Mas? 5.500.000 tak naik 3. Oh, lho, paket 5.500.000 dapat 3 barang nggih, meja rias, lemari gerabah 3 pintu nggih, sama 3 pintu untuk lemari baju. Jos, Lur, monggo di order nggih.